Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing video menika kita sesarengan sinau basa Jawa tema setunggal pendidikan inggih menika bab sesorah. Tujuan pasinaon menika setunggal mangertosi pangerten sesorah. Kalih mangertosi ancas utawa tujuan sesorah. 3. Jelasaken metode-metode maca sesorah. Pangerten sesorah. Jeneng liyane sesorah inggih menika pidato utawa tanggap wacana. Pangerten utawa pengertian sesorah inggih menika wicara ing sangarepe wong akeh sing duweni tujuan utawa ancas kang cetha. Pidato utawa sesorah utawa tanggap wacana biasa dirungokake nalika ana adicara tartamtu. Contone ing sekolahan yaiku pidato nalika upacara kepala sekolah mau sesorah nalika ana kegiatan sekolah kayata rapat, muludan lan sapanunggalane. Tujuan sesorah utawa pidato utawa tanggap wacana niku wonten 6 inggih menika setunggal atur pambagya yaiku sesorah kanggo nampa rawuhe tamu. Kalih atur pawarta utawa informasi yaiku sesorah kanggo atur kabar utawa katrangan sawijining prakara. 3. Aweh panglipur yaiku sesorah kanggo menehi hiburan utawa gawe seneng. Sekawan aweh piwulang contone dai, guru lan sapanunggalane. Gangsal ngajak sesorah kanggo mbujuk supaya ngrungokake lan nindakake apa sing dikarepake pamicara. 6. Aweh palapuran contone laporan ketua panitia. Metode-metode maca teks sesorah niku wonten sekawan. Setunggal metode maca sawutuhe, kalih metode apalan, 3 metode ekstemporan utawa pandom lajer, sekawan metode impromptu utawa dadakan. Metode maca sawutuhe yaiku sesorah kang ditindakake kanthi maca teks sesorah. Dados pas maca sesorah niku mbeta teks. Metode apalan yaiku sesorah kang ditindakake kanthi ngapalake teks sing wis digawe sedurunge. Metode ekstemporan yaiku sesorah kang ditindakake kanthi nggawa cathetan cilik utawa lajering sesorah. Metode impromptu yaiku sesorah kang ditindakake kanthi dadakan utawa ora ana persiapan sadurunge. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.